Iya. Ya, ngerti-ngerti. Wah, Pak. Yuk. Dirimu lah dari Kediri, yuk. Nyawa kok menteleng mandeng kok kerja takono nang bagare lho. Mbah Kung, Bapak Kung. Mbah Kung. Apa? Kok buah dari mbah kok kuat-kuate wong. Padahal niki tak derenge umur pinten niki? Sudah itu kan orang. Sudah itu orang. Tuwek. Mbah tuwek. Mbah tuwek. Aku ora tuwek, suwek barang kok. Kowe iki tadi wae sampe turu. Ojo diambil. Mas sama yo ramu piye? Ambene sampean lucu. Bener lho. Ambene apa kaya bar mangan bayi. Ambene sampe lucu. Aku lho. Lagi saiki lho aku iki lho iki. Ora putine kok bobok sampene. Oh, tadi ini jujur kok. Sing diroy apa ya kuwi? Oke, kuwi bocah endi? Kula bocah Kendiri, Mang. Kendiri. Kediri. Oh, yang awak. Sekolah pun yang awak. Oh, yang diri apa? Oh, yang awak. Yang awak. Jenengmu sapa? Kimora. Wah, sok Jepang. Oh, iso sok Jepang. Jenenge Kimoro. Kimora. Oh, Kimora. Dudu. Oh, Kimora. Ora umurmu piro? Umurku 9 tahun. Pasti ranyo dinyang. Sang tahun ki pas. Nggih pas niku. Lah, iki kelas piro? Aja deket-deket aku itu. Tapi aku dia. Ada iki bro. Oke, nyari. Oh, tadi ini jujur meneng kok. Ya ora gelem cedhaki. Wes kelas piro? Kelas 3 SD. Ora wis nandor apa? Maksudnya Pak Dene? Nandor pari. Nandur pari. Oh, baru nandor payet lho. Wong percaya wong tuwa wedi. Aku ki elek-elek iki menungso. Nggih. Ora ngono tenan. Iki aku wis krungu-krungu nang apa to nang sisan iki ya. Nggih. La. Tak takoki sik. Oh, iya. Niku gigine sampean kok kuning apa ora sikatan ya? Bongkok. Iki nunjak semi karo gamelan. Yen gamelan kuwi sing kudune ngono, untukku kudu ngono. Wah, kowe iki durung tau dicokot setudon kerbo ya. Wong kok senengane iki yo panjang banget ya, Bro. Ning ngene aku tetep berbangga hati. Dari dulu aku menangi beberapa biduan presiden cilik muncul dari Jawa Timur. Oh iya. Ya toh? Contohnya siapa? Almarhum Mega. Terus Niken. Terus apa namanya? Lintang. Yo termasuk iki. Berarti aku ngerti cilikane saiki jebakan-jebakan iki iso ora ya ngerti ra ya awake iki jebagane sok yen ngerti kok. Ngerti. Oh, ngerti nggih. Ngerti kok awake dhewe awake dawa umure kok. Wis sampeyan dhisik ya ora apa-apa.
Aku wis pesen jare sentak gogo. Kamu. Kamu undangnya apa? Undangnya apa? Undanganmu apa sebutamu? Ki apa mo apa ora? Ki ana dicoran kau. Mur. Rumah ini. Ye, kula lak dipanggil di rumah Kim. Oh, Kim Jong Un. Kim. Ye. Oh, ya wis sapa wae sebutane ana tembunge asma pinarya Joko. Bapak Ibu jenenge kuwi iki mesti ana Joko, ana maksud tujuan sing positif. Ya. Kim. Iki mau kowe sing bali kowe sapa? Ini. Sing bali Pak Jumadi. Pak Jumadi. Ye. Kowe arep ngakuri yen lagu-lagu apa yen bawa-bawa apa ora mengagem Pak Jumadi ning kagem sedaya kang mirsani. Niki kula pengen nyanyi kutone sampean. Utane sampean. Kuthaku ngendi? Angkur Semarang. Wah. Aku Semarang iki angel lho. Wih. Apa lagu kaya becak durut? Kanggo Semarang. Ada masa preman kok. Angel. Kanggo Semarang iki angel. Angel lho. Ye, mboten apa. Coba ya lho. Kowe yen kanggo Semaranganmu apik nang gamelan iki lho. Sapa gamelan kamu? Sapa? Tuku dhewe iso ya nek ya. Sampeyan. Aku lak kabeh sampun terkenal bakal nanggap Pak Ki Anong Bijo Kanko. Wah, nangkap makan kok. Ye, Kapan, Bu? lak wis terkenal. Oh ya, ini wis mulai terkenal kok. Wis sampeyan sampean ya nek sing jaluk kena tanggal 5 Agustus mulai ngajune ya. Oh. Nah, kowe iki wis jaluk besok lho, Mas. Gareng. Aku ora pengen ditagak iki. Pas lain nyanyi yang terkenal. Ya, biasa. Mangkuk Semarang kan? Wah, ya biasa. Ya. Nek salah bener kok, Pak, Dik. Ya, ada orang seperti Laras mawon. Laras ya, Bu. Belok. Mingkar mingkuring karo Ye, kuwi. Pakai betok bisa enggak? Kami ora. orang kota. Ya apik udah ditakoni apik kok apik kok. Ning tembunge aja ukara. Ukara. ye Nah, ya. Kami yang ora ora. Ya. akarono karenan mardi Mardi panitia ya. siwi Ngomong gareng. Kok bukan dino sedatu muni Mas. Lho, yo apik. Ning polamu aja sok ngeget ngono, ngeget sing mati kowe. Lho, kowe pas anten lho. Lah, Sawaran bokonge. lho. Diprediksi. Ah, iya. Wah, gayane. Nek terus no apik tak spot. Awas iki udah dhuwur. Awas yo. Kuan sithik. Ayo, tak wangi itu. Luar biasa ruangan. Suarane kan yang menunduk. Tenang.
Jadi menilai gawe anak ini nang gawe ini orang meni malam semua. Gawe ini loh. Dua keluyan yang sangat luar biasa. Ya ini loh, mangkok Semarangan ini nyatanya kuat ya ya. Macam mana loh, tak sama kau ngira kan, loh wanita loh. Dok. Tak sama kau ini kan, silap godong ganyong. Apa ini? Birungnya mendelep batu enak. Mencate. Enak. Iki manggune dikirim to. Oh, Kok bidangnya betul. Untuk mau apa-apa diblok. Jangan apa aja. Nyawa dulu kosong. Ya. Sinuko sinu karpa Semarang ini nilai kesulitannya tinggi, di pangan. Nek yo kuwi Siliwangi leleno Binowo mati. Apa kuwi? Yo itu lho. Aku ane sajake nyumbangane ning dhuwur perahu. Hebat. Wes kowe iki diwet-wet terus berlatih jangan puas diri. Ya. Ya. Lah abdi bisa ngene nggih. Kok tak omongi aja ngomong ya. Iki antara kowe karo aku. Awake dhewe iki padha-padha golek-golek saka pagi. Kowe jalo cukup. Lagune mendho. Apa yo? Niku Apa? Sabar Semarang karo siji. Wah. Iya orang Mamundo jasa aku iso sama ngatur iki boten. Assalamualaikum sugeng dalu rencane ngene pamane dene kok katur sedaya pamirsa. Salam saking Banjono, Bungka. Yono, wonten iki lho. Mari saja. Oke, siap. Kita sama-sama ya sayu. Sugeng dalu padahal assalamualaikum saking Bu Amin warung kerupuk Pecel Desa Purworejo ya Pakurmatan di mana Bapak di masyarakat Desa Purworejo komunitas PDKP penggemar Jalan Kanggo Purworejo sama dayanipun lan panitia bersih desa
Matur nuwun nggih. Cekak nyuwun lagu dangdut Kusmi Tono. Apa-apa nek iso lho kowe. Sarakane Sinti. Ben itu duitnya. Ini jane Sinti lo bak iki lho. Kabeh dami duit iki. Karena bro itu ini gak awakmu orang Pak Kangko wis paling ya oke. Sugeng halo Pak Dalang, halo Pak Kangko, aku pun. Halo. Nyuwun lagu mau manik. Wah, nggih, monggo kalih. Hah? Niku duitnya mana? Oh, apa dong? Oh, iya. Tak macane sik, Dok. Iki tak macane sik ya. Oh. Sudah memane mau kali dino, nggih. Angka 3 Gadis Kalimantan, angka 9 Cucur Bawuk. Saya wonten Pak. Angka 9 Cucur Bawuk. Iki temen, apa enak iki? Ono ya? Ono. Ono wis kok tak ononi wis kok. Ora apa-apa, cucure ora apa-apa. Bawoke iki. Gede menika sedaya kula tejangan sedaya warga Purworejo, panjenengan duwi Cengkako Purworejo PBKP. Matur nuwun, kanggo masalah mugi-mugi tambah laris amin. Nah, ya Dok, lagune memane ya Dok. Nah, iki duwite pengen ya. Nah, ya. Makin malam. Makin malam. Ono kamu. Orang baik. Ora aku lagi piye? Iya, aku dipek. Paridi. Enggak mau saya. Oh, ini akan kopi. Sama Mas enak buku di. Ah, kebanyakan kopi aku dulu. Apa? Pahit. Memane ya? Baik rasa didelok. Pahit ini rasa coba emang didelok. Dan saat ini duwe bilok sih. Rupane apa? Ini alhamdulillah luar biasa loh. Pengenane metu aku nang ngendi masang gulungan iki wale. Malah kaya mau kobal loh. Saya kira wis ora kuali saya pinter. Dene panggung iki bodole diwali karo bunduwi. Nah. Saya makan suan gitu dewi. Iya. Sakit kalau ini kabinnya nanti detail kabeh itu. Iya. Dia gue coba ya tahu nanti sidang ini kita. Ya, mungkin tadi ini kita sini lagu pun Mau mana nih? Mana? Nah. Saya ngarang Jokowi mana ini? Sekarang. Pak Gereng. Pak Gereng. Pak Sun Gondro. Oh, Itu yang ngelakoni lagu disebut pengarangnya Kangkung Murmati sing ngawang. oh, ye, Pak Sun Gondro. Iya. Yang ini sentuhnya ini. Ini loh Jo, tapi kabeh kuwi kudu dicake ya. Oh, ora ana wong retak. Mari bareng kamu sekali ya Mas. Enggak tahu jenenge langgam sini Mas Joro. Nah. Oh masih ya Jo? Ya, oh masih langgam terus lanjut. Ya, coba. Yuk, buka saka keyboard. Yuk. Mas Biono Simalang BMKG. Waduh.
Aku tak jadi jalan lagi gitu. Apa? Di sini presiden lagi gitu. Seneng apa seneng apa? Kalau lupa lo, joget. Aku diperintah. Sudah nih. Sore iki kok doli watok ora gelem Adik, kowe nganti goro-goro. Tuh, tapi sing diarani sportivitas Ya. memang. Sampeyan barang ya ngono to. Harus jono. Ngomong karo nyambut gawe karo nonton-nontonan. Ya. Ngono. Ini Pak Dito, Pak Kepala Desa. Ya ini Mbak Panggung, sapa sing ngambilane munggah panggung monggo. Ki mau entuk info ana sing arep nanggap aku meneh. Ya turi kok menawa penjane Pak Jumadi yo kersa tindak panggung derek. Monggo. Ya. Monggo. Pati anu meja panggung Pak Kades, Pak Jun, Pak Sinten dan kata Pak Kades. Oke Pak, yuk. Semuanya musik mana lo? Ya. Oke Pak, tindak panggung yuk. Pasti dalam musiknya Indonesia. Ye, Pak Dito. Mau kok istilahnya kalem ya? Oh. Istilahnya kalem. Oh, tidak ada masalah lagi. Kalem piye? Kalem ya? Belum panas sih Pak. Nah, Kulo satu sloki. belum Kulo niku gumun. Gimana apa Pak Dik? Gumun.
Bab napa? Si Pak Sumarbek yo gareng nggih. Nggih. Cowor jase luar biasa. Nggih. Kok kalah karo bocah cilik. Kita menduket kono duket. Yo kono kalah kali sing cilik. Dan kali sing tuwek-tuwek gede kok pangan, Pak. Niku wau jeneng kula nggih diucai. Nggih. Namine Pak Jumadi diucai, Nggih. Mas Kangkong nggih diucai. Nggih. Lah nggih. Dan iki nggih ngoten teng napa untuk nanggap ringgit Purwo Napa kok? dinone minggu. Nah, iki nggih Enak kok napa, Pak? minggu. Minggu. Minggu dinten niki kanthi wontene nyadran utawi presiden desa midhangetaken lan mirsani kanthi kidalan Wijo Kangko kaliyan bintang tamu gareng Semarang Pak Haji Sumarbek Senen kanthi senenge netro. Ki nek merdine Selasa, Selasa Rabu, Rai, Selasa prei. Selasa, Seselono. Selasa terus tekad jenengan. Selasa selakno ngamal marang sapa-sapa. Dan kula panjenengan ngamal memberi hiburan pada orang banyak. Nah, sakniki kula digenten gareng. Ayo, Yen yo ora gelem kalah. Kula kok gareng. lurah dari arep pensiun kok gerake rawuh. Lah foto sampean sampean nek dadi mantan kula dadi kelas sakret kok nggih. Ampun. Gareng iki Gareng napa? Gareng. Nggih. Gak mantep yen wayangan orang gawe gareng. Iki diruwoke yo. Gawe urai. Ah. Oh, pepiro ora kecak. Gareng terus nggih. Apike Ya. wayangan wulan ngarep ora sah gawe bintang tamu. Cocok? Iya, cocok ora? Nggih. Ora. Blas. Cocok. Ora ada to, Pak. Kok datake kok. Ini kok datake luas Nggih to? Ora elok. Lurah kok. Ora elok wis gaji putrane yo wis padha dadi dokter kok sik gareng. Kami mau pensiun lek gareng. Pak ngomong iki, yen kula mboten gareng, mboten entuk duit, kula njaluk bojo kula mboten dikeki. Iku napa ora elok. Ora yo. Wis gaji putrane yo wis padha dadi dokter kok sik gareng. Panggilan jiwa. Wah, Jiwa Suraya. nggih. Gareng terus berarti Eh, apa? Enake gareng iki diimu sakpatine. aku wayang ngono wedhus kok. Oke, sik. Cocok gitu. Terus Ini kau wis dadi gaji wis iso dadi putrane dadi dokter barang kok yo cek gareng. Lah niku enake diimu sakpatine. nggih, pancen kula Gareng ora enak pensiune kira. aku sing pensiun yo Nek sing kula dhewe PNS Mas malah. PNS napa? Lah iki pegawai nang serabutan lho. Lah mungkin bisa pasangan Mas Gareng nggih. Wah. oke, oke iki Pak. Weh, rapi lho. Oh, iki lucu lho Pak. Ada sih. Terus niku napa wae? Kan Rakoen nang ndi wae wayangan. Nah. kudu nganggo gareng. Iki lho Pak. Lawan nang dicorek nganggo. Nang ndi wae wayangan. Mesti ana bintang tamune Gareng Semarang Bapak Sumarbek. Dirungokke iki. Siap. Kok dhisik terus nggih Nggih. gawe senenge wong akeh muga-muga Husnul Khotimah. Lah kula kena tanggapan terus. Lah bisine kok kuat. Amin, amin, amin. Kalau diparani muncul lak ngene ngurung mboten mriku. Dengan suruh wah berarti kula pun masuk surga. Lah Pak, sakniki mboten sadar umpama pil niki pun umbi Mas. Pil umbi, Mas. Napa Pak? Napa niku? Kurang kuat didik marah.
Wah, ya. Dan benten kali Nah, kula, nek sing nomor iki pripun? kita. Pilih kita apa? Ya zaman laki-laki tangguh. Wah. Komando sing kenceng Kalau apa? Kuku bima. Kurang puas. kurang kuat bini marah. Jadi sampai itu rasa nangis. Bini marah. Siapa? Kurang kuat. Bini marah. Cari yang lain. Buatan Pak. Pak Kades. Apa? Niki mau panuwun saking masyarakat mriki khususipun Pak Kades boten sekti tansah kepengen nembang utawa nyanyi utawa apa. Oh, ini sampai penting gak kok. Sinten Pak? Oh, Sinten? nggih betul bintang tamu jablak kalian gareng Semarang. Putih Pak. Nggih. Iki Sinten, Pak? Untuk pengen membantu pulau kasih nyawer. Oh, sehat. Sinten Pak Dik? Wong kali Pak Haji Jumadi. Oh, Pak Haji, Pak Haji. Kali Mbak Cici. Mbak Cici. Oh, nggih. Lu aku cemburu ya. Tak menggani Mbak Cici. Terus boleh Apa Pak Dik? Kang Mas Wo. Nggih. Sing tahun 2024 Nggih. niku nggih nanggap jenengan kan desa Mlinggo. Nggih, niku. Niku sing mau kan Mas Sekarang. Sekarang. Nggih. Niki Mas Wo sing tahun 2024 niku nggih nanggap jenengan Nggih. desa Mlinggo niki badhe nanggap malih. Amin. Nggih. Jadi sing nanggap ku badhe ku. Nggih. Anu Mas. Niki namine Mas Patmo. Oh, Mas Patmo. Bukan nggih. Nggih, nggih, nggih. Patmo niku pinten Mas? Patmo niku papan kali 5. Nanti songo. Songo. Dadi songo niku angka sing gedhi dhewe. Gede dhewe menangan. Ya, niki mengke badhe ngersakne dengan boleh. Siap. Tapi boten ngersakne gareng. Oh, nggih. Maaf, Pak. Kendaraan kula boleh kurang panjang. Pak. Oh, ini Mas Patmo. Nggih. Ini saya badhe nanggap. Monggo, ya. Nggih, ya. Kulo dikarep. Nggih, iki napa? Beban kulo nyawer nggih. Ukur ora usah. Oh, ya ampun. Dikira hidup semua. Mas, Pak, boten itu bisa ngapa? Wajib. Boleh. Niki boten kesupen. Nggih, nggih. Kulo digadah bintang tamu Mas Nanang Pedi kesan enggak. PD. Pedi. Papung dedek. Nggih, Pak Patmo kok kakek mumpah panjenengan. Wong arep jenengan ini dereng telas lho. Kok nyanggap malih. Tanggal pinten? Boleh. Lihat tak tak mimpi. Nggih, nggih. Oke. Dikote Pak, dikote nggih pun. Kote mangan. Anu Mas. Wes besoknya kok karo aku. Siap, siap Pak Patmo. Nggih. Nggih. Berarti ini nanggapnya potongnya mau dikubur. Monggo Pak Haji Jumadi paling bangun apa? Mereka sampun. Ya ini mender. Oke, ibu Monggo makanan ngersake perdagangan Mas. Permangangan. Nah. Nah, ditutun. Ayo sing mripate nutun. Apa dulu ayo kosong. Oh. Jadi penduduk jalan. Iya kan Mas. Nggih. Ini deh. Mbak izin itu dia kasih. Ini dulu tak. Dan kalau pada buat terus ketua kabupaten. Jadi cukup dulu lah ya. Nah, nggih. Ngapel sekalian. Nggih, yo. Nih. Jadi lagu ini tembakangan juga ini. Panjenengan Bener Pak Haji Jumadi ya ini mende ora suwe swara ning suwe gawean utawa nyambut gaweane tanpa pamrih. Iki mau ora ngendika apa-apa sing wis disaler 100. Sama karo to? Loh, beli kue aku. Sing kok sarep iki ngene iki Mas Kanto. Nggih. Buat kula kan endek. Nggih. Santai Pak, kurang Baik, air. Iki syukur Nggih. ora Ora sana wae. Terus keadilan sosial bagi seluruh rakyat wayang itu budi. Wah, ini sama Tembakangan. Monggo.
Kon aturaken monggo kali joget-joget sesarengan teman-teman kalian tirakatan. Ayo langsung kalian berlanjut Mas Loro. Ya, rumpang kangen kok. Rumpang kangen. Iya iya. Iya iya lho iya. Monggo Mas Loro yuk.
Tambah kanan Mbak Yeye sama kantor. Monggo. Mbak Yeyen. Monggo. Nggih pripun Pak Patmo? Nggih. Kilo kebetulan rengga. Pripun Pak? Oh, mangga. Nggih. Siap. Oh, alah. Enteng sanggane Pak Lurah iki. Alhamdulillah sehat selalu. Ayo, ayo. Oke, Cak. Wes saestu. Gareng ra usah gareng. Gareng diliwati ae. Ya Allah. Aku koordinator penerima sawit. Nggih, seneng nuwun, Pak. Nggih. Wah, yang lalu koordinator itu loro, Pak. Matur nuwun, Pak. Nggih, seneng nuwun, Pak. Mugi sehat selalu. Apa, Pak? Pak Camat bisa, nggih. Nggih, monggo. Monggo, Pak Camat. Kapan nikah wonten ing Kuamno? Monggo. Pak Jandrami. Pak Jandrami kalau Pak Camat monggo jauh saking Bapak Sudito. Pak Jandrami, Pak Camat. Nah, ini. Monggo. Oh, ya kalau Pak Jandrami wani bareng saweran dong. Monggo. Ora itu sawer dipak malamnya. Nek buatan kiai ini harus mbah panah. Pak Jandrami, Pak, ora kok dijeng saweran. Mriki. Nah, bersatunya TNI dengan masyarakat. Nah, Pak Camat lagi di jagatnya ini. Pak Camat berarti dikong napa monggo? Nggih, sedih mawon nggih. Nggih. Kagem masyarakat meskipun Butuh Rejo nggih. Bapak Ibu yang saya hormati, wabil khusus Pak Dalan, Nggih, Pak. Pak Kangko nggih. Saya menyampaikan bahwa mulai bulan Juni sampai 31 Agustus pelaksanaan sensus ekonomi. Maka dari itu kami mohon bantu nggih mencatat sensus. Nanti saya insya Allah sensus ekonomi itu untuk data sebagai pelaksanaan pembangunan arah pembangunan baik di tingkat pusat, daerah maupun di wilayah kecamatan. Intinya saya mohon dengan sangat Bapak Ibu untuk bisa membantu kaitannya dengan sensus ekonomi. Selanjutnya pun pesan mulai juga bulan Juli ini bahwa masa bakti BPD itu habis tanggal 26 Desember tahun 2020. Maka dari itu Bapak Ibu mohon dibantukan saya pesan ini dengan juga gadah anggota BPD BPD tidak persiapan pengisian anggota BPD. Maka dari itu saya berharap yang penting guyub rukun mungkin ditonton sing saya sinten mungkin yang kecibah dan BPD mungkin dibuat musyawarahkan datang lingkungan masing-masing. Langsung saat terusipun juga kaitannya dengan pemilihan kepala desa. Mulai bulan Agustus sudah persiapan pelaksanaan proses pengisian pemilihan kepala desa. Insya Allah mungkin dipun laksanakan wonten ing bulan Februari. Maka dari itu sudah alih Bapak Ibu yang saya hormati, wabil khusus Desa Butuh Rejo maupun wilayah Kecamatan Utara, saya mohon dengan sangat yang penting tetap guyub rukun. Monggo mungkin disambut hati saya, rasanya mungkin ada estafet kepemimpinan, tak sambut pun mungkin kepala desa habis bulan Februari maupun Maret 2027. Kalau kita nyatakan madalan nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini Pak Camat berarti ngersakaken lagu napa? Niki Pak Camat suka PA juga. Mohon
Napa Pak Camat? Taman Juruk. Taman Monggo Pak Camat riye. Taman Juruk. Saya boten apa kalau Mas Gereng. Maos boten napa-napa. Anu lek anu Mas, Taman Juruk iki kajeneng perdamaian iki. Nggih. Santai mawon. Monggo Pak Camat Taman Juruk. Oh, maaf. Nek kutho sono. Ya. Monggo dados kusipun lan gamelanipun yuk. Monggo bicara Indonesia. Atur Pak Camat. Oh nggih, Pak Lurah. Monggo wedokan. Nggih. Monggo. Monggo kula nderek, Pak Lurah.
iya. Selain. Ngomong kamu balik matanya. Lo kerosok. Oh, wah ini dirasake. Oke. Aja ya anak ya kalah. Pak Putra Pak Kakon iki Pak Lurah dipun Bapak kula piyambak. Oh, luar sini golek bojo yang mriki ya, Bang. Kok pun golek alih kula. Gak iso milih berarti sampean nek dulu. Nggih pokoke nggih loro karone Pak nggih mapan nggih perawan kok mboten masalah. Nek kula Pak pokoke manut Ora sing mapan sing perawan. Nggih, omahku anake bapake perawan yo mau lho tak makane nggih. Lah nggih. Oh iya, iya. Iso niteni to, Mas. Bisa. Yo, Monggo Mas Pedan. yo, gas. Mbak Yeye. Simbro watang kuluwe ana ketan aku tuh simbro aku wis gede ana perawan
Sampun Pak Lurah. Lo kaget. Mana Pak Nolana? Sami-sami. Panjenengan sehat-sehat. Makin putrane itu pun mawon kula. Sama pinagi mawon mungkin tanggal 18 wonten Wajon. Wajon baru nggih. Oh, nggih siap ya Pak. Nggih. Nggih. Oke, insyaallah tanggal 18 mau Wajon ya. Nggih, kok napa? Kula nunggu. Iki dipali Pak Kades. Oh, Pak Kades. Biasa. Makanya di ngasihnya goro-goro Mas Garek. Panggung saka panitia nyuwun lakon kebanjaranku ana lahir sak guru-gure sebagai pahlawan kusuma bangsa. Oh, ngono ya. Ya. Wis sampe dawuh. Sing para kanca. Ya. Wong gojek meneh